Proses, guys. Yang Ade. Nggih. Ndrong. Ade. Dalam? Ini Mak Ade. Ngombale adoh, guys. Adoh ngombale. Iki lho, gak pelit. Gak nukang, gak li padha ae wong iki. Gak peduli wong iki. Saiki tukange iki padahal. Sabutan panggan. Nah, tukangnya panggan junjung pasir iki lho. Gak peduli kuli. Pasirnya kayak beras, guys. Loh. Kati kodang.